wara pangringku rangga bende beri munyo sauran mangungkung prajinyo mangkating prang gambira tiasinga jure matur Kakang Mas iya Dimas sedaya para kawula amengkisma lan sedaya para kawula wonten ing madyaning Karang Kadempel sampun kula bibaraken supados boten kenging dampaking para wadya bala sata kula ingkang badhe bondo yuda ya maju saiki Dimas papaki kritane Papak kepranggul mungguing malaga papak bawatnya bantara bawatnya bentar mungguing aluku papak mungguing aluku waladal yen ora pangling sing mapaki kredaning pamanmu ya aku Aswatama anakku Abimanyu dasar kepara nyata paman Aswatama waladalah nungkak krama ora basa basa ya jotosan ora basa ya jotosan ya yen pancen mengkono apa kang dadi sumbarmu dene kowe wani mepalangi marang kredaning Aswatama ingkang dadi cecuk-cecuking ajurit Satakrawa sedumuk bathuk senyari bumi nadyan sadumuk jembaring bathuk nadyan senyari jembaring bumi tak totoi bumi Karang Kadempel utamaning kali srayu nganti muncrating ludira bagus yen mengkono tata-tata ger